iya ya, wah ngene ya ngono. Kadang gawean sing rung rampung kuwi dadi ngerti-ngerti, oh iya ngene jebulane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pamirsa, cariyos basa Jawi wonten ing dalu punika. Lan wonten ing dalu punika mendhet ira-iran menika pipitan wayah bengi ing kutha Solo. Kanca-kanca, tulung wangsulana kanthi jujur. Apa ya sampean tau ngrasake dadi wong enom umur 20 taun sing ngrasa dadi wong gagal? Pas kanca-kanca kuliah utawa kanca dolan wis padha duwe gawean tetap, wis duwe sepeda motor, duwe pacar, wis pokoke umume wong nom ngono. Nah, nek sampean tau ngrasake, nah iki cerita sing meh padha mbok menawa iki padha-padha nostalgia zaman biyen. Nah, aku kelingan zaman tahun 1998 dhisik pas kahanan negara yo lagi ubah ra karuan. Aku duwe kanca sak perjuangan angen-angen dudu menungso. Kuwi sepeda jengki warna biru. Jadi cetet delala wis rada kusam. Nah, pas di ontel kuwi muni klik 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 rantene nek lali lek ngoli ngono kuwi. Nah, kuwi yo transportasiku saben dinane. Saben-saben sirahku mumet, sesuk mikir mangan opo, kapan iso tuku motor, mikir urip kok yo ngene banget, obatku mung siji. Wis mesti aku nonton sepeda kuwi, sepeda jengki kuwi metu pit-pitan ngubengi kutha Solo. Mergone mbiyen aku ya urip ning Solo mbiyen. Dadi ana ya wis kaya biasane. Zaman biyen omahku daerah Jajar, kelurahan. Aku ngalor terus tekan perapatan Fajar Indah kae, nek sampean ngerti, ngetan bablas lurus tekan Palang Joglo, adang kiri Pasar Nongko 12 jur tekan Panggung ngidul. Nah, ngidul akhirnya tekan Geladak lurus jur kanan bali ngulon. Nah kuwi ngulon tekan Lawean ngalor Losari ngulon meneh tekan Jajar meneh. Dadine kuwi nek diitung yo aduh ya 10 kilonan ya punjul kuwi ning alon-alon ngepit karo ngen-ngen yes karo mbuli porati jaman biyen kuwi aku biasane sering ngono kuwi. Sampeyan iso mbayangke tahun 1998 bengi-bengi durung ono HP, durung ono wong live TikTok zaman semono. Dadi ananging sifat individualis ki wis krasa nang Solo.
wong-wong wis padha ning jero omah. Dadi dalan ku ya sepi. Nek daerah sing kutha maksude daerah kota ngono kuwi. Nek sing daerah lor-lor sing rada pinggir isih ya padha isih semana isih, tapi nek sing daerah kono kuwi wis beda. Amarga wis mlebu ya kutha mau. Pas kan alun-alun suasanane ketok ya rada magis. Jaman biyen jembar peteng sepi mung ana swara ban sepedaku. Mergone ya jam piro? Jam 11. Jam 11-an. Ngrasake angin bengi sing dawa garinge godhong. Nek kono aku krasa cilik banget dadi mungsu. Dadi kadang ngepit ngontel ngono karo ngrasake iya menungso cilik banget ditane iku delok lintang kemobiar dong sing liwat mus rada peteng wih nangis isih rame sepi gitu. Nah neng kene keunikane wong nek pipitan bengi kuwi jebul pikirane iki malah iso mlumpat nglewati jaman. Mergo ora ana gangguan utawa notifikasi suara HP. Lah wong piye njero ngono HP. Pikiranku dadi bening. Karo ngontel wis ngrasake sikil sing mulai rada pegel. Nah, aku mulai mikir ide-ide teknik zaman semono. Nah tak ceritake mesti diarani wong gemblung mergone ngluwi zamane. Lah aku mbiyen sing tak pikir masalah teknik mergone aku mbiyen kerja ning bengkel. Pas aku liwat ning daerah Silodari aku nyawang sepedaku njur teko kepikiran motor dadi dinamo gitu. Wah nek dinamo ki iso nggerakake listrik muter roda terus rodane dipasang generator. Nah pas rodane ki muter nek generatore mau melu muter lho. Nah generatore kuwi kanggo ngecas baterai maneh berarti dadi free energy ya ming wingen-ngenku. Nah ngono kuwi ora usah tuh bensin koyone ngono kuwi. Zaman semono aku mikir ngono. Pancen miturut hukum fisika kuwi 100% ora iso gratis. Mergo ana gesekan ngono kuwi lan hambatan-hambatan kinetik liyane. Nanging konsep dibalekke energi kuwi jebul saiki wis ana dinggo kuwi lho mobil Tesla, Hyundai, Ioniq jenenge iki regenerative braking. Jadi sing biyen-biyen kuwi tak ngen-ngen ngono kuwi zaman saiki jebul ana. Ya biyen jaman wis tau tak tulis ning mbuh ning. Jadi karo pipitan dolan-dolan ngen-ngen ning wayah bengi ini biasanya sok teko saka pikiran nih saka sirah ngono ki sok teko mletek iya wah ngene ya ngono. Kadang gawean sing rung rampung kuwi dadi ngerti-ngerti oh iya ngene jebulane. Nah kuwi ora mung kuwi pas pipitan meneh aku mikir mesin motor sing nganggo karburator iki nek mung ngandalke sedotane saka piston udarane kurang iki. Piye nek ngarep karburator dipasang kipas sing muter. Jadi udarane dipaksa mlebu ben mesinnya tenagane dadi gedhe. Dadi rasa. Lah kuwi jebul
bareng saiki ngerti-ngerti ya keatas iki akhir-akhir iki. Lah kok jebul kuwi konsep post induction alias supercharger karo turbocharger sing dienggo ning mobil-mobil balap ngono kuwi. Walah dadine kuwi kadang sok wong pipitan bengi iki nganu aneh-aneh idene kuwi. Terus serius iya ya ngene ya. Ini ya mung dadi pikiran tok kadang ngotak-atik karo anu karo ngepir nganggur, tapi kadang bali iso tak tulis. Ngono kuwi. Malah wis tau pas awan delok wong bangun omah kuwi sing tenaga-tenagane padha ngangkat botol, nganggo ember semen, munggah nganti do aduh boyok ngono kae. Lah pas bengi sepedaan gue teko akhir mikir nek misale umpamane kuwi digawe katrol cilik kira-kira piye. Nah terus neng apa ya nang pikirane dadi ngerangkai oh nek ngene kayak katrol ngene terus iso buka medun kurang gue tenaga berarti mingkari mencet muter. Nah kuwi wah iso iki ya ning-ningan ngene to biyen. Lah jebul saiki jenenge hoist kuwi. Hoist crane kuwi dadi barang sing umum ya kaya nek saiki nang Shopee nang pokoke sing nggon kuwi toko-toko online ngono kuwi wis akeh ngono kuwi. Oh berarti kadang dewi iki sok mikir sing saiki durung ana barange, durung ana apa ya mungkin ya ning jebulane sok ben kuwi kadang iso kedade ya. Ya ki mau oleh-oleh pipitan bengi sing karo welipur ati madang ge pikir biasane nek bar pipitan njur apa rada enteng seger kuwi. Mbok menawa kanca-kanca sing seneng pipitan mungkin ya ngono kuwi dadi hobine ngono kuwi. Jadi sirahku zaman semono kuwi ya wis mungkin mikire serodanan padahal aslinya ya mung cah enom kerja wae durung genah numpak sepeda jengki biru lampune ya mbiyen ra ono biasanya kan kayak lampu dinamo ban ngarep kae ning waktu kan Solo Padang ngene. Lah pungkasane sakwise muter-muter adoh kuwi sepedaku tak arahke ngulon maneh wis tekan Purwosari banjur bali nang omah tekan Jajar wis kadang jam 12 kadang jam 11 ngono. Keringat terus garing kena angin awak wis sikilis pegel ning ya kuwi sirahku dadi plong tur wis angler. Dadi nek saiki tak pikir-pikir sepedaan bengi-bengi kuwi nganggo sepeda jengki zaman biyen tahun 98 kuwi ya dudu perjalanan sing muspro. Waduh, mbuh pirang kilo 10 mbok 11 punjul mungkin. Sing tak tempuh sejatine kuwi dudu jarak ning peta. Ning jarak prosesku berdamai karo kahanan. Maksud iki nampa apa sing tak lakoni kuwi. Jadi keterbatasan kuwi lan minder jebul malah nggawe pikiranku otakku dhewe iki ruang tinggu istilah berinovasi sanajan nang jero lamunah. Bener jare bebasan Gusti kuwi nek nutup sak dalan salah siji dalan mesti buka dalan liyane. Dan zaman semono Jengki Biru lan Solo kuwi ya matur nuwun
panjenengan kabeh wis kersa midhangetake critaku iki ya ming cerita nganggur mergone pengalaman rumin ya ngono kuwi. Dadi kesimpulane kuwi kadang hobi mbok mancing, mbok sepedaan ngono kuwi asine iso nuwuhke ngen-ngen sing migunani, sing bermanfaat. Kadang wektu ngono kan pikirane plong iso santai, nah kuwi inspirasi iso mlebu, iso dadi mbok menawa kedepane kuwi ana gunane, ana manfaate, dhewe sale ora ngerti. Nggih, ngaten para sedherek, para pamirsa, matur nuwun midhangetaken sepisan Mbak menawi kala panjenengan pangapunten kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.